Ya, merolas. Pada tindak pundi kok dingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang anggur monggo kula kancani togel wong lagan golek omongan niki blonjo napa mbak yu badhe pindahan ampun kelas sampeyan ampun kuciwa kula rondo sepasar ditinggal awan-awan blonjo ning pasar paing oweng-oweng prawan rondo kanggoku ora pati penting musik alternatif bersama Mas Rian ada Chelsea Aretha ada Yeni Ma ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kok dingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi ketimbang anggur monggo kula kancani siga Mbak yu badhe pindahan ampun kelas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyar ditinggal awan-awan lunga blonjo neng pasar paing oweng-oweng prawan rondo kanggoku ora pati penting ning semerang mas kita kelang apa anting josu melang yo ben rondo
dulu sama Sampun, ibu. cantik. Po apa kayak lagu nih? Rondo. Rondo Kempling Kempling. sudah katur. Jee. Lagunya sampun katur, Bu. Sampun katur. Mas, Kalau sudah dikasih bilang apa? terima kasih. Sama-sama. Sama-sama. Piyayi le halus.